Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Libti wa mardatillah. Wali syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunnah hadis Umar bin Mahab bin Salim bin Hamid bin Syekh Abi Bakar bin Salim. Sunnah hadrati jami'a muallifina wa jami'a syekh mustaqim usulih Susun Sayyidina Muhammad Sadibil Ahsan wa nafa'ana bihim bi ulumihim wa barakatihim bi barakati wa sirril Fatihah. A'udzu billahi minasyaiton. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fi daraini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala mengko nuli dawuh sapa Imam Ghazali. Summa qala mengko dawuh sapa Imam Ghazali, fadhahara mongko pertelo. Fadhahara mongko pertelo li kedua ingsun. Apa anna akhoso khwasihim, apa anna akhoso khwasihim, teman stune luwih khusus khususe sufiyah, luwih khusus akhosu luwih khususe sufiyah, sing paling khusus iku ma perkara layung kinu kang ora mungkin apa al-wusulu tumeka. Nek wusul ke berarti wis tekan tumeka. Nek salik tesi ngambah jalane jenenge thariq. Dadi nek ana wong thariqah ku dalan, salah satu thariqah dalan. Orang sing ngambah dalan menuju wusul ilallah jenenge salikun, salaka wong sing mlaku. Kula arep nang Surabaya. Dalane kereta api. Relnya itu thariqah. Terus ketika berjalan ditekan Prembun, ditekan Jogja niku jenenge salik, lagi berjalan terus menapaki atau menuju tujuan. Nek sampai tujuan jenenge wusul, tumeka. Opal wusul ilahi maring ma bita'allumi kelawan bibinau, bita'allumi kelawan sinau, layum kenal wusul ilahi bita'allum bal bidzauki balik kelawan pengicip wal halilan tingkah. Jadi tidak wusul itu tidak hanya dengan teori saja, ngilmu saja enggak, tapi bidzauqi wal hal, dirasa. Nek kepen derajat sabar, ya ujian-ujiane akeh niku dirasa, rasane sakit, rasane berat, rasane. Dan tingkah laku memang benar-benar dilaksanakan. Wal halilan tingkah. Watabat tulis sifatilan gegantine pira-pira sifat. Watabat tulis sifatilan gegantine pira-pira sifat. Wakam lan pirang-pirang minal farqi saking beda. Minal farqi saking beda apa antak lama yen to ngerti sapa sira. Yen to ngerti sapa sira haddas sihati ing watese waras. Haddas sifati ing
watese atau pelanggarane waras, wa haddatsab ngilan pelanggarane warak, wa asbaba wa asbabahu malan pira-pira sebab sihah wasab sehat lan waras, wa surutihi malan pira-pira syarat sehat lan wareg. Jenengan kepengin sehat nggih ya, maka makanannya ya dijaga ya, juga tingkah lakunya dijaga, jangan sampai menimbulkan sesuatu penyakit. Itu kan juga ada seperti ini. Jadi kalau mau menggapai sesuatu ya pasti nanti ada jalannya, ada syarat-syaratnya. Wa suruti malan pira-pira syarat sihah wa syabab, wa baina antakuna lan ing dalam antarane yen to ana sapa sira, wa baina antakuna dalam antarane yen to ana sapa sira oniku sahihan wong kang waras, wa sab'anan lan wong kang wareg, wa syab'an lan wong kang wareg, asyaba wasyab'an, wa tabibu taiwi dokter, fi halatil marodi ing dalam tingkah sakit, iku ya'rifu ngerti sapa dokter, ngerti haddas sihati ing pelanggarane waras, wasbabiha lan pira-pira sebab sehat, wa utwiyatiha lan pira-pira tambane sehat, wa huwa tewong, wa huwa halu tewong iku faqitu sihati wong kang kasepen waras. Paling tu mongko ngerti sapa ingsun yakinan kelawan yakin yen annau temen sine sufiyah iku arbabul ahwali, dadi pira-pira wong kang duweni tingkah, pira-pira wong kang duweni tingkah la ashabal akwali, ora wong kang duweni pira-pira ucapane tok. Jadi orang yang kepengen sehat, yang melakukan praktek, kepengen sehat menang baik, atau olahraga, atau mangan, atau apa, ya tadi tidak akan sehat. Nah kepengen sehat, olahraganya untuk jalan-jalannya untuk sesuatu yang bisa menimbulkan kesehatan juga ada. Jadi ada prakteknya. Dan orang yang tahu sebabnya orang bisa sehat, dan ketika orang itu mendapatkan penyakit, sakit, dokter itu tahu penyakitnya apa, terus obatnya apa. Nah, ini guru-guru spiritual as-sufiyah itu di situ. Jadi guru itu tahu sebab-sebab orang ini bisa sehat, seperti tingkah laku dan perbuatannya, ataupun sebab-sebab yang membuat orang ini menjadi sakit. Maka anjuran dokter seperti itu, sama dengan guru mursyid. Jadi tahu supaya orang hatinya bersih, ya tahu supaya menghilangkan hati yang kotor supaya bersih juga tahu, supaya hatinya bersih nggih. Sarannya seperti ini, supaya hati tidak menjadi kotor ya harus menjauhi ini kan seperti ini. Jadi wong sing nuduhaken betul. Makanya ada istilah bahwa dokter dohiriyah, kaya dene penyakit dohiriyah, kaya dene stroke, kaya dene panas, kaya dene apa. Niku ya dokter spesialis niku. Ana spesialis kandungan, spesialis umum. Ya. Umum kan dokter umum ada, dokter spesialis juga ada. Tapi kalau sudah hubungannya dengan penyakit batiniah, ini dokter-dokter itu sudah tidak bisa. Dokter batiniah itu adalah orang-orang yang betul-betul sudah wusul ilallah, atau orang-orang yang ahli tasawuf, ahli tentang penyakit batiniah. Kalau enggak ya enggak bisa. Maka ada istilah dulu itu kiai atau tokoh-tokoh masyarakat. Tapi kalau sekarang kok
tokohnya ndak bisa seperti itu, ya ndak akan bisa menghilangkan penyakit-penyakit batinnya. Karena dokternya sendiri ndak tahu penyakit batinnya itu apa. Tokohnya tersebut ndak tahu. Iku arbabul ahwali la ashabul aqwal. Jadi tidak hanya teori tapi dipraktekkan juga. Tahu sing jenenge sabar, nek kowe kepengin sabar ngene-ngene. Nyong ya wis tahu sabar, contone ngene kan sini. Nglakoni sini. Suma qala muli dawuh sapa Imam Ghazali. Pamada mongko tayo apa? Yaqulu ngucap sapa alqailuna wong kang padha ngucap fi tariqatin ing dalam dalan toharatuha utawi sucine tariqah wahya utai toharatuha sucine dalan iku awalu surutiha dadi kawitane pira-pira syarate tariqah iku tathirul qalbi nuciaken maring ati bil kulliyati kelawan sekabehane ngama saking perkara siwallahi taala kang sakliyane Allah taala. Dalam thariqah pertama membersihkan hati ya, bersihkan dulu hati selain Allah. Diisi hanya lillah, hanya kepen ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nek kesiana atine kados niku kotor-kotoran yo angel telepon. Lah seling kotor aturaken bahwa cara mendidik murid seperti ulama-ulama salaf dulu itu pertama yang dibersihkan adalah hatinya, dibersihkan niatnya orang yang mau mengaji ini. Ketika datang ke gurunya Mbah Holil Manggalan, Mbah Manap yang mendirikan pelosong, Mbah Abdul Karim, sangune beras. Ngerti sangune beras ya men ora kumandel karo beras mungkin ya batiniae Mbah Holil ya walau alam ya. Disindir ayam saya belum makan ini akhirnya beras sing go sangu arep pirang bulan niate nggo sangu mondok karena ndak punya sangu dulu Mbah Manap nih akhirnya beras niku gompan ayam akhirnya habis sing akhirnya dahare Mbah Manap niku ngangge gedebok pisang tengah-tengah ares nih digodhog dari kalian. Tapi karena itu memang sing akhirnya bisa membersihkan atine takdiman bener karo gurune pasrah total tawakal carane nggih. Tawakal maring Gusti Allah lewat gurune ini. Maka ketika santri baru itu berupa sinten Mbah Manap niku sudah benar-benar sumeleh atine, nah baru diisi ilmu oleh Mbah Holil Manggalan. Kaya Mbah Hasyim Asy'ari suatu ketika cincinnya garwane Mbah Holil itu jatuh ke Jumbleng. Di situ ada 3 orang santri yaitu Mbah Hasyim Asy'ari terus ada 2 lainnya. Jong ali-ali bojoku tiba sapa sing gelem jotna. Sing pertama melayu mengkamar, copot-copot kelambi. Pas waktu niku klambine klambi carane klambi apik kabeh, carane klambi siap untuk jamaah napa-napa kan klambi ini kan komplit nggih. Santri sing siji melayu mengkamar ganti klambi. Santri sing sijine malih udar-udar. Akhirnya mlebune arep mlebu mengaring jumblenge niku cuma nganggo sarung petelasan atau nganggo kaos dalem tok. Lah beda dengan Mbah Hasyim ketika diperintahkan untuk mencari napa cincin garwane sing keceblung nang jumbleng niku pakaian apapun yang masih nempel gapan karo kupluk langsung blung nyegur. Jadi sudah tidak peduli langsung nyegur blung. Akhirnya menemukan Mbah Hasyim Asy'ari. Jadi memang atine santri ini wis sumeleh temenan. Jadi maka ketika tathirul qalb niku sudah benar-benar bersih baru diisi al-ilmu. Daweh al-ilmu nurun wa nurullahi la yudalil lil 'asi.
Ilmu adalah cahaya. Ketika dimasukkan ke dalam hati yang jernih, maka menjadi cahaya. Tapi ketika ilmu yang berupa cahaya dimasukkan ke dalam hati yang hatinya kotor, yo biasanya ngilmune angel mlebune. Angel manfaatnya angel mlebune. Jadi yang pertama tadhirul qalbi. Nuci akan ati bil kulliyati kelan sekabehane amasi wallahi taala. Wa miftahuha. Nah, sering kalau contohkan hati itu laksana gelas. Nek gelas tesi kotor kok diisi banyu sing arep diombe, air itu ibaratnya ilmu. Maka ketika gelasnya kotor, ya siapa orang yang mau meminum minuman biarpun minuman seenak apapun tapi gelasnya kotor. Tapi ketika gelasnya resik dulu, atine diresiki dhisik, maka dikasih minum putih pun orang akan suka. Jamane nek dikasih minuman es campur, es cendol, walah lebih enak maning. Itu seperti ini. Karena gelasnya sudah bersih. Wa miftahuha utawi kuncine tariqatu taharatiha. Wa miftahuha utawi kuncine tariqah. Iku aljari lumaku, aljari kang lumaku. Wa miftahuha utawi kuncine tariqah aljari kang lumaku apa miftah? Minha saking tariqah iku majret tahrimi. Majre. Iku majret tahrimi nggon lumakune takbiratul ihram. Iku majret tahrimi nggon lumakune takbiratul ihram minas sholati saking salat. Minas sholati saking salat, minas sholati saking salat. Iku istakhraqal qalbi, iku istakhraqal qalbi ngentekaken ati bil kulliyati kelawan sekabehane bi dzikrillah taala kelawan zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Contohkan seperti dalam salat ketika mengucapkan Allahu Akbar. Karena hatinya sudah bersih, maka ucapan lesan Allahu Akbar merasuk, pikirannya sudah menerawang segala kebesarannya Allah lewat panca inderane, ketika mata melihat langit bintang seluruh isinya, gitu, diputar oleh otak, saripatine masuk ke dalam hati, bleng, istighraqul qalbi. Jadi seluruhnya itu bekerja, akalnya ya syuhudul akal, hatinya ya khusyu'ul qalbi, khudurul qalbi, ya. Lesannya juga mengucapkan takbiratul ihram. Jadi semuanya, jadi seluruh anggota badannya madhep mari Gusti Allah. Nah dewe kan ucapannya mengucapkan takbiratul ihram, pikirannya melayang menti, atine wis bumeng dis. Nek pikirannya goyang, atine jelas malah goyang. Karena al-qalbu al-khaliyu minal fikrah ghalin minan nur, kan gitu. Wa akhiruha utai akhire tariqah iku alfana usirno bil kulliyati kelan sekabehane, bil kulliyati kelan sekabehane. Pada akhirnya tingkatan paling atas adalah makom sirna, bahwa manusia itu fana, ya. Sirno fillahi dalam Allah. Wa dautai fana iku akhiruha akhirat tariqah. Niki tingkatan atas ya ora dijerok-jerokaken kecuali ngaji sing temen. Iku akhiruha akhirat tariqah bil idofati kelawan den sandaraken. Bil idofati kelawan den sandaraken ilama maring perkara ya katukang meh. Ya katukang hampir tekan, ya katukang meh tekan. Ya katukang hampir kang meh. Iku yadkhulu mlebu apa mah? Mlebu tahtal ikhtiyari ing dalam ngisor-ngisore pemilih. Tahtal ikhtiyari ing dalam ngisor-ngisore pemilih wal kasbilan usaha. Min awa iliha saking piro-piro kawitane tariqah, min awa iliha saking piro-piro kawitane tariqah. Wahya tefana. Jadi memang orang itu kalau ingin sampai ke puncak itu harus menapaki dari bawah dan itu matang.
ket ngisor terus munggah tekan dhuwur niku sempurna. Kadang orang tuh ndak ngisore ora patia paham, kok munggah mundur akhirnya ora patia paham. Orang ku seneng ngaring hitung-hitungan wis angel. Kowe nek wis nang ngaring perhitungan sing jelimet wis luwih mumet panik. Lah ora paham, ora bisa. Jawabannya wis niku. Kan memang dari dasarnya sudah ora paham. Jadi gitu. Dan dari awal thariqah itu memang harus dari niatnya, dari cari ilmunya terus terus munggah. Kelas 1 paham, kelas loro insyaallah tambah paham, kelas 3 tambah paham. Kelas 1 ora paham, langsung kelas 3 wis. Wis angel. Min awa ilya saking pira-pira kawitane thariqah. Wa ya tema konfana ngalatah kiki ngatasi nyatakaken. Iku awalu thariqati kawitane thariqah. Wa mau te perkara qablu kang tetep ing dalam qabla dalika. Wa mau te perkara qabla dalika kang tetep ing dalam sadurunge fana. Iku kadihlizi kaya dene napa niku. Kaya dene lorong. Dihlizi di mana lorong? Lorong niku ya kayak gua terowongan lisaliki kedue wong kang ngambah dalan. Lisaliki kedue wong kang ngambah dalan ilahi maring dalik. Ilahi maring makom fana, ilahi maring makom fana. Ilahi maring makom fana nggih makom yang niku naling kitab mungkin minad dolal karanganipun Imam Ghazali. Aha wis tutup apa dawuh Imam Ghazali. Wa fi takririn. Lan niku tetep ing dalam netepaken anna mat mahanadrihim teman stune kaangkate pandangane sufiyah, kaangkate pandangane para ahli sufi ilal qulubi maring pira-pira ati wal haqaiqi lan pira-pira hakikat dunal madhahiri dudu pira-pira perkara kang dunal madhahiri dudu pira-pira perkara kang ketinggalan, kang keton, kang ketara dohir, kang pertelo. Dunal madhahir waswari lan pira-pira gambar. Waswari lan pira-pira gambar ilal qulub. Memang yang dibahas kalau memang sudah definisi dari tasawuf adalah menjernihkan hati-hati ke nang jero. Dan jenengan mempelajari ilmu fikih itu kan dohiriyah. Sembayang ngene wudu ngene. Lah nek wis hubungane karo ati, ya ati. Ati niku nggih kepriye carane salate khusyuk. Kepriye carane atine resik, ora ana iri dengki, ora ana sifat napa musuhi karo wong, ora ana sifat dendam. Niku jenenge meresiki maring ati. Qala dawuh sapa Imam Abu Bakar Al-Adani. Imam Abu Bakar Al-Adani Ibni Abdillah Al-Idrus dawuh tadunnu nyono donna ya dunnu tadunnu nyono apa sama pangrungu sama adzufufi ing ngrungu suarane terbang sama adzufufi ing ngrungu suarane terbang au anna tasawwafa atawa temen sini tasawuf iku libasuka ule nganggo sira iku libasuka ule nganggo sira li sufin maring wulu sufin niku manane kadang ana sing manane bulu domba. Jadi orang yang memakai pakaian tebal bulu domba di musim dingin awil wusdu atawa al wajdu
awil wasu atau al wasdu huwa yu al wasdu napa sing jeneng aswatu iku atas diyatu manane keplok niku tepuk tangan al wasdu fala yatakitu mengkorang yakinaken dakai mengkono as-sama apa illa sakhifun angin wong kang apes ngakale sapa illa sakhifun angin wong kang apes ngakale wong kang mendo sama urijali utawi uliye ngrungokane ahli tasawuf iku suhudun ningaline ati iku suhudun uliye ningaline ati wahalun lan tingkai ati ngoleni ngaliti lan tingkai ati niku bihakil yakini kelan hak yakin bihakil yakini kelan hak yakin wa nafsul mahali lan nafeaken pira-pira panggonan wa nafsul mahali lan nafeaken pira-pira panggonan wa syauqun lan bronto wa dzauqun lan pengicip wa dzauqun lan pengicip lima nal jamali maring maknane keindahan bikol bin kelawan ati nakiyin kang bersih bikol bin kelawan ati nakiyin kang bersih wa jismin lan jismin afifin kang karaksa bikol bin kelawan ati nakiyin kang bersih wa jismin lan jisim afifin kang karaksa wa qala lan dawu sapali al imam Abdullah bin Ali al-Haddad Asy-Syaikh Abdullah bin Ali al-Haddad singarang kitab Risalatul Muawanah mada ing apa suwiji-wiji mada ing apa Syekh Abdullah niki mboten saged mirsani Gus Dur tidak bisa melihat tapi karangan kitabnya banyak mulai ngarang kitab pripun mungkin salah satu caranya ya jadi beliau harus mau mengendiko, lah ngendiko niku dicatat dari kitab. Lah itu ada di pondok pesantren niku teng putih nang aring di Bendopare dulu dari Syekh Mahmud dari Cirebon. Zamannya Bapak teng mriko niku sarangan kali Syekh Mahmud. Syekh Mahmud niku dari Cirebon. Masih muda. Tapi sudah disebut syekh karena di pondok saja sudah ngarang kitab. Jadi kalau jadab niku salah satu tingkatan ketika seorang hamba yang menjalani thariqah tertentu sehingga akhirnya ditarik dening Allah Subhanahu wa taala. Kalau masuk kamar seminggu ndak keluar. Wudune kepriye, makane kepriye ora ngerti. Seminggu wis nang kamar terus. Barang keluar niku langsung ngendika. Sing nyatet niku Syekh Sarwani. Syekh Sarwani jadi generasi ketiga ya. Dari Syekh Hozin, Syekh Hayat, Syekh Sarwani. Sekarang Syekh Izzuddin. Lah Syekh Sarwani sing nulis. Lah ketika Syekh Mahmud niki ngendika nang Syekh Sarwani ditulis, para tulisannya niku dadi kitab. Tulisannya dari kitab. Sekarang masih dikaji di pondok pesantren Bendo niku. Salah satunya Qudulali ya. Jadi karangan-karangan kitabnya masih diajarkan di pondok niku. Nah, Syekh Abdullah bin Ali al-Haddad itu juga seperti itu. Jadi bahkan lebih walau alam seorang Habib juga. Jadi beliau nun sewu. Kalau dalam riwayat pas waktu kecil beliau masih bisa melihat, tapi itu setelah besar itu enggak. Yaitu lewat mata batiniahnya itu. Mungkin karena para wali kan seperti ini. Seorang Gus Dur kelihatannya tidur, tapi ternyata bisa membaca di sekelilingnya. Jadi bukan lagi lewat panca indera,
tapi dengan mata batinnya. Niki orang-orang yang khusus nih yang bisa seperti ini. Wa qala Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, "Mada ing apa yaqulu dawu sapa al-mungkiruna wong kang padha ngingkari fiman ing dalam wong." Lawi ku tetep kadhuwe man qablu ing dalam sadurunge ngambah dalan akhirat. Salimun utai selamat. Salimun utai keselamatan ngala jami'il muslimina ing atas kabehane wong muslim kabeh. Fokus utai tujuane man. Fokus utai tujuane man iku al maula bendoro al karimu kang mulya. Wayak tak itulan tekot sepaman fi nafsi ing dalam atine man. Pian nau kelawan temen man iku abdun kawula dzalilun kang ino. Laula inayatun lamun ora panemen-nemene pangerane man iku maujud. Laula inayatu rabbihi lamun ora ana panemen-nemene pangerane man iku maujud. Carane inayah bantuan atau apa carane pertolongan. Lakana mongko iktine ana sepeman. Paniku babtolan anggur-angguran dolulan dolulun aslinya dolulan kang sasar. Allah teku salu hasbi kang nyukupi sapa Allah ing ingsun. Iku hasbi kang nyukupi ingsun nggih. Allah teku salu hasbi kang nyukupi ingsun wa kafalan nyukupi sapa Allah. Kul ngucapa sapa sira ma ing perkara tasya'u kang ngersaken sapa sira ya dahe iki wong ya dahe iki wong wal walami muradih. Makanya kita niku jangan ingkar dengan orang-orang ahli tasawuf yang mana ya gimana harus ingkar. Wong ahli tasawuf adalah orang yang benar-benar membersihkan hati supaya hatinya cuma diisi dengan zikir eling selalu maring Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu dengan catatan ahli tasawufnya itu memang tidak melanggar syariat. Ya seperti yang kemarin dibahas bahwa ngilmu dulu mau mengamalkan, terus niatnya diluruskan, terus kemudian tidak berlawanan dengan Al-Quran dan Sunnah atau tindak lampai Kanjeng Nabi, kemudian warok kan seperti ini, tingkatannya kan seperti ini, wira. Tasawuf moro-moro kepengen di tasawuf mending kena ati tapi ora gelem sembayang ora tau nganu syariat ya itu salah nih bisa zindik dengan seperti ini. As-samatu tawi tondo asali satu kang nomor 3 iku al-ikhlasu ikhlas. Kemudian tanda sufi yang ketiga adalah keikhlasan. Kemarin yang kedua adalah tandanya seorang tasawuf adalah tujuan utama pertama adalah membersihkan hati bil qulubi, membersihkan hatinya diisi dengan sifat-sifat yang bagus sing mahmudah, terus mengamalkannya sebisa mungkin. Hatinya niku tidak ada selain isinya adalah selalu zikir maring Allah Subhanahu wa taala. Itu di situ. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga itu al ikhlasu ikhlas. Ikhlas niki lah penentu hidayahnya lebih keikhlasan. Ya ikhlas ya lillah. Faqat adomat lan teman-teman ngegungakan apa inayatuhu uliye nemen-nemennya sufiah. Nemen-nemen ini bitahqiqil ikhlasi kelan nyatakan ikhlas lillahi taala krana Allah taala. Mulai ikhlas temenan, mulai dipraktek nang temenan. Wadak kokulan podong lembutakan sapa sufiyah. Podong lembutakan sapa sufiyah fi muhasabati angkusihim ing dalam muhasabah. Muhasabah niku napa? Muhasabah diri, muhasabah cinta kaya niku. Muhasabah niku adalah ngaca. Jenengan ngaca. Apa kekurangan saya? Niku jenenge ngaca maring awake dhewe. Orang ngaca ke, wah kinyung ganteng dewek sedunia, padahal 100 minggu.
jenenge kudu ngaca, kepedenan. Muhasabah niku mengaca diri. Ini kekurangan saya ini apa? Maka kekurangan saya harus diperbaiki, ini muhasabah. Bi muhasabati anfusihim ing dalam ngetung awake sufiyah. Diteliti ke nyong sedina ki ngapa baen ya. Oh ngaji, oh sembahyang, oh ndrese urung, oh sinaune urung. Oh iya, oh ngajine 5 menit. Sing 45 menit turu umpama. Traweh ya kayak gue. Rakaat awal kedua semangat, keduanya istirahat tekan rampung. Muhasabah jeneng. Barang nyong HP-an jam pira mau ya, oh jam 6 tekan jam, oh tekan jam 12 5 jam. Waduh. Niku muhasabah. Nek wis ngerti kesalahan, kekurangan diperbaiki. Niku jenenge muhasabah, ngitung maring awake sufya. Ala dalika ngetase mengkono-mengkono tahqiqil ikhlas. Wa farrulan padha lumayu sapa sufiyah. Jadi yang ketiga adalah ikhlas, nemen-nemeni keikhlasan, yaitu dengan muhasabah diri. Jadi selalu ngitung maring awake dhewe. Orang itu biasanya ngitung maring wong liya gampang. Oh, kayak tukang maksiat, oh gini kekurangannya kayak. Tapi jarang orang ini bisa memandang kesalahan diri sendiri. Jadi nek ngoreksi wong gampang, tapi kalau untuk mengoreksi diri sendiri sulit. Oh, kayak wong ge ngene. Tapi bareng ngoreksi lah kowe ngapa kowe? Nu nganggur bae ini pada bae. Sedangkan dirinya enggak. Menyalahkan orang lain itu gampang, tapi untuk menyalahkan diri sendiri itu tidak bisa. Sulit memang muhasabah. Yang kedua, itu yang dukung maring keikhlasan. Wa farulan padha lumayu sapa sufiyah. Lumayu min adna qasdin, saking luwih andap-andape sejo li ghairillah maring liyane Allah. Lali sufi itu juga menjaga betul dari sesuatu tujuan yang selain Allah. Entah itu harta, jabatan, penghormatan, sanjungan, gitu. Segala sesuatu yang dilakukan itu dihilangkan dari sesuatu sing ngatus-ngatus. Contoh kecil, jenengan arep mengdi ngaca ku jenengan ngaca niku ngapa? Men dipanteng wong, men keton ganteng, men keton apa? Ini ketone sepele, tapi itu brentek nangaring tingkah-tingkah liyane. Nanti ucapannya juga seperti itu. Ku kabeh itu, yo siapa dulu. Jadi akhirnya kabeh ucapannya ya kados niku, kabeh kados niku. Ngaji ya seperti itu, mulang seperti itu, jadi guru seperti itu, akhirnya seperti itu semua. Dari hal kecil sampai hal yang besar, akhirnya kosdunya, tujuannya ini bukan lillahi ta'ala. Bu, mangkat kondangan. Pira ya? Ya pira. Lah selawewu isin ya. Isin juga bukan lillah. Dia pun hal kecil kelihatannya. Udahlah kalau kita niat membantu semampunya. Selawe yang ngono, 50 yang ngono, 100 yang ngono. Nek 100 ya kudu ditulis ya sing gede. Bu Khairu 150.000. Lho akeh masa emane-emane nek bantu ra ditulisnya. Kan wis riya, wis warna-warna. Jadi kosdunya itu memang beda. Kalau kosdunya itu lillah itu nanti akan enteng. Nanti inilah bibit-bibit untuk menuju keikhlasan. Makanya ahli sufi ini benar-benar menjaga betul seluruh tujuan gerak-gerik ngamal perbuatannya tiap hari ini harus hanya karena Allah Subhanahu wa taala. Lain itu tidak. Terus jenengan berbuat apa saja sudah tujuannya nopo? Kan bisa diteliti. Jenengan berbuat apa sudah. Jenengan jalan-jalan, jenengan nopo? Bareng jalan. Niatnya jalan-jalan nopo? Apa orang niatnya blas? Kalau ndak ada niatnya berarti orang lagi ibadah. Bar ngaji niat sun jalan-jalan apa? Men sehat,
Men kok nek sembayang traweh dadi semangat. Ya dituli ganjaran. Kan kepenak ning janjane. Niate jalan-jalan. Jalan-jalan kan karo cuci mata. Nah, iku ora dadi. Jalan-jalan bok nemu duit. Jalan-jalan bok nemu nopo. Tujuannya beda. Enak niatnya ibadah saya. Makanya ahli tasawuf itu seperti itu. Niatnya kosdunya itu memang selalu dicantelakan pada Gusti Allah. Wafarru min adna qasdin li ghairillah. Jadi membuang tujuan-tujuan yang asor diganti menjadi lillahi ta'ala. Watna luwi andap-andape watna irodatin lan luwi andap-andape kekarepan. Luwi andap-andape kekarepan li ghairihi maring liyane Allah. Li ghairihi maring liyane zat. Hi niku bukan tak li ghairiti sana, li ghairihi. Li ghairi malah sing wonten halne niku diguang li ghairi wajhil karim. Liyane zat te Allah kang maha mulya. Fi niyatihim ing dalam niati sufiyah. Fi niyatihim ing dalam piro-piro niati sufiyah. Membuang jauh-jauh kekarepan. Lah kekarepan itu biasanya kekarepane nafsu. Jenengan donga, kadang itu kekarepane nafsu. Ya Allah, mugi Gusti kiriman sing kathah. Tiap sore dalan ngarep rame banget. Waduh. Jadi kekarepannya. Niat tujuannya itu memang benar-benar seperti itu. Wa afnalihim lan pira-pira lakune sufiyah. Jadi niatnya juga ditata betul. Kemudian tingkah laku perbuatannya juga. Wa afnalihim wa aqwalihim lan pira-pira pengendikane sufiyah. Ucapannya juga seperti itu. Ini kan wong komplit sing jenenge. Wis ikhlas, selalu muhasabah, ngoreksi awake dhewe, terus lari dari tujuan-tujuan yang selain Allah. Tujuan dunia, tujuan dipuji dan dihilangkan. Terus kekarepane niku hanya kepengen oleh ridhone Gusti Allah. Dari niatnya, dari perbuatannya, dari ucapannya semuanya. Wa akhdihim lan uliye ngalape sufiyah. Watarkihim lan tinggale sufiyah. Mau melakukan sesuatu ya lillahi ta'ala, mau meninggalkan sesuatu juga lillahi ta'ala. Kadang kita mau melakukan sesuatu niatnya karena kepengen sesuatu, bukan karena Allah. Atau meninggalkan sesuatu memang karena niatnya sesuatu juga. Yang isin lah orang Arab melakukan gila. Karena memang malu sesuatu, bukan karena Qala dawu sapallahu ta'ala Gusallahu ta'ala ala eling-eling. Lillahi ku tetep kagungane Gusti Allah ad-dinu utai agama al-khalisu kang murni. Ingatlah bahwa agama lillah, agama itu adalah ikhlas. Jadi ini simpel nih cara Gus Panerakan, simpel sekali. Ala lillahi dinul khalis. Kan sedih. Nek agama kaya sembahyang, kaya nopo, kita berbuat wis lillahi ta'ala, penak malah. Jadi nek paling kepengen sesuatu ini malah ribet. Kayak nyong jadi semiliar, nyong arep nyalon jadi bupati. Ki duitnya dibagi-bagi. Jadi nek pas narik desa kene dibagi semua, kan jadi ribet. Jadi ketika berbuat pengen harus sedekah sekian, tapi kudu jenengan milih nyong, karena ribet. Lho kadung diwae ora gelem sedekah, kok penjara sih sana. Jadi akhirnya ribet karena memang sesuatunya bukan lillah. Sing aku saya penyong semiliar dadi ora dadi tak sebar napa nyong ben sedekah. Ora dadi alhamdulillah dadi ya amanah. Kepenak jangan malah. Kan begitu. Tapi nek umpama kok niat memang sudah tidak lillah, niku biasanya ribet. Juga tim sukses korup barang ngene mumet sedene. Az-Zumar ayat 3. Waqala lan dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Innamal a'malu angin pestune sae pira-pira ngamal. Innamal a'malu angin sae pira-pira ngamal iku bin niati tetep kelawan niat atau murnine niat. Ngamal perbuatan dengan niat tujuannya. Jadi ku mau tapi niatnya ngene, niat bener-bener sing lillahi ta'ala. Nek mboten ya ketika Kanjeng Nabi hijrah dari Mekah benar menuju Madinah. Nek sing ikhlas betul mengikuti maring perintah Gusti Allah nabine, iku sing mulai ganjaran. Tapi nek niate kadang Islam-Islaman tok sih. Kenangkane dilalah ya, dagangane ora laris. Jajal untuk melu Kanjeng Nabi tak hijrah. Buka dagangan narik Madinah, bok-bok narik Madinah tambah laris. Angkene wis kartuku wis ngerti kabeh nyung tukang lombone, tukang ngene-ngene kan sini. Dadi niatnya memang dagang. Namaning sing wis ora payu-payu umpama. Kenyong umure 50 taun ora payu-payu. Bok-bok pindah Madinah ana wong wedon sing gelem karo piyambak. Berarti karena kepengen golek bojo umpama. Kan begitu. Jadi tergantung niatnya. Tapi niat ini juga tidak boleh disematkan kepada ngamal perbuatan sing mboten sae. Ki nyontak ngerampok. Nek berhasil ya tak membangun masjid, ujar. Jenenge ya koplak. Niatnya pun niat narik sesuatu yang baik ya, bukan niat di perbuatan sing mboten sae. Rawangiraken ngati sapa Al-Bukhari Imam Bukhari Imam Muslim wa ammatu ashabis sunani lan umume kang duweni kitab sunan. Qala do sepala Haris Al-Muhasibi Al-Muhasibi fi risalatil mustarsyidin ing dalam kitab Risalatul Mustarsyidin. Dawuh Imam Haris Al-Muhasibi, wa alam ngerti sapa sira rahimaka muga-muga melasing sira sapa Gusti Allah anasid ka temen teman wal ikhlas wal ikhlas sidik, orang yang sidik teman dan ikhlas iku aslu kulli halin, pokoknya saben-saben tingkah. Jadi orang itu akan terlihat. Nek orang itu kok teman, sungguh-sungguh teman, yakinannya apik terus ikhlas, ini akan terlihat nanti. Oh, oke, wong sing teman kayak gitu. Oh, kena pondok glaya-glaya. Ini memang karena memang ket awalnya orang teman, orang ikhlas. Biasanya nanti. Bahkan di pertemanan kalian seperti ini, oke teman-teman sing benar-benar karena berteman dengan nanti akan kelihatan sidiknya dan keikhlasannya. Temennya wong ini kalau buat ini. Oh, kita boleh medok-medok gara-gara nyong jadi bupati pada medok, pengen jabatan, kepengen job dan sebagainya kan. Nah kurungi orang pada medok. Tapi nanti akan terlihat keikhlasannya orang tersebut. Makanya sidik lan ikhlas niki sebagai aslu kulihal, pokoknya dari segala tingkah. Faminasid gimong kita tetap setengah saking teman. Ya tasya'abu jadi cawang. Iku ya tasya'abu jadi cabang-cabang. Apa as-sabru sabar, wal qanaatu sifat qanaah nerimo, wazuhdu lan sifat zuhud, warridho lan sifat ridho, wal angsu lan sifat aring, sifat bunga, sifat aring, sifat bahagia. Maka ketika orang ini kok sidiknya betul, sidik, cara sidik ini keimanannya kuat ya, maka orang ini akan potensi sabarnya besar. Ini dari orang ini sabar, orang ini qanaah, nerimo, zuhud, ridho dan sebagainya. Ini awalnya dari sidik tadi. Nek wis wong arek mamangan ora niku kon sabar yo angel. Dicoba sidik wis waduh
ki ora duwe beras ketek nyolong bae ngono. Lah niku sabar. Jojodohan lagi setahun rong tahun sing wedon wis njaluk bali nang wong tuwa. Nah, kelampoke bali bojomu mung ya ora duwe gawean, ora duwe ngene, ora sabar bisa. Karena memang kesidikannya itu caranya belum ada. Hanya ketika orang ini sidik, maka nanti akan muncul cabangnya adalah orang ini sabar, orang ini qanaah, menerima apa adanya. Nerima apa anane rezeki sedina semene semene. Jadi ora kaget. Sifat qanaah niki lebih berharga daripada harta kekayaan, jabatan dan sebagainya. Karena belum tentu orang yang berharta, orang yang napa jenenge kaya secara dohiriyah belum tentu mempunyai sifat qanaah. Makanya banyak orang yang korupsi ini bukan orang miskin, tapi malah orang-orang yang kaya secara dohiriyah. Dong duitnya miliaran terus korupsi. Kan memang rasanya kurang. Rasanya niku masih kurang, miskin mawon, kere mentalnya mental kere. Tapi kalau sudah mentalnya qanaah, nerimo. Bulanan gajine ya sepirat cukup, alhamdulillah. Niki sing marakna berkah. Nerimo. Makanya disebut sebagai orang yang kaya. Jadi orang yang merasa cukup. Nek wong miskin, orang itu selalu merasa kurang. Arab sedina ulit duit 3 miliar, 3 miliar, sebulan 30 miliar mau kurang. Ya, kurang terus. Yang pertama sidik bisa mengeluarkan sabar, qanaah, zuhud dan sebagainya. Ridho dengan siapapun. Wanil ikhlas lan saking ikhlas iku yata sya'abu dadi cabang. Dari ikhlas itu akan keluar apa al yakinu keyakinan sing kuat. Wal khaufulan wedi maring Gusti Allah. Wedi nglakoni kemaksiatan karena ora diridhoni dening Gusti Allah. Khaufun itu harus ada. Mangane roja, pengharapan rahmat ada, khaufun juga ada. Sikine roja to ngarep-ngarep rahmat Gusti Allah ora ana khaufune, akhirnya sendelaper lah Gusti Allah Maha Rahman Rahim sing solongan. Makanya ada khaufun, ada rasa takut juga. Kalau Allah itu tidak ridho kan gitu. Ketika kita niku melakukan kemaksiatan, maka ada khaufun. Jadi nek cara niku balance ya. Antara roja dengan khauf. Pengharapan ada dengan rahmahnya Allah. Takut juga ada, takut khaufun. Karena memang segalanya ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wal mahabbatu lan demen, keikhlasan ini kan timbul kecintaan. Mahabbah. Orang sing demen tapi orang nggo ikhlas niku. Biasanya mahabbahe napa? Hanya di lisan saja. Nek demen niku biasanya ikhlas wis. Apapun itu nanti akan terasa menyenangkan. Andaikan jenengan pas lagi demen, lagi jagongan karo sing den demeni, bar mangan pete karo jengkol kok ngentut. Nun sewu ngentut Mas. Ora mampu. Gila sing den gendut lemu. Ada. Dot terus. Sing lanang karo semaput ya ora mampu. Mahabbah. Wal mahabbatu dan demen karena keikhlasan. Tai kucing bisa rasa coklat. Mahabbah. Wal mahabbatu lan mahabbah. Wal haya'u lan wirang. Menjadi sifat malu lah tingkah lakunya jelek, sana sini tidak pakai syariat jelek. Santri harus punya rasa malu. Kalau santri tidak mempunyai rasa malu, berarti santri niku malu-maluin, memalukan. Harus punya rasa malu. Nek pas lagi nang arep isi, nek pas ukuran rebutan. Jadi kayak kucing. Nek ana wonge meneng wae. Barang lunga
wal haya, izin juga ada. Itu juga termasuk dari sifat wirai. Kanjeng Nabi aja ketika naik ke suatu tempat, kempol niku ini kentol nih. Kempol niku sing isore dengkul. Kelihatan sudah wajahnya sudah merah padam, saking malu. Saking malu. Dewek kan kadang wong niku naring pantai orang nganggo sempak barang izin ya. Ini kan berarti memalukan. Tidak mempunyai rasa malu. Wal haya ulan wirang. Wal ijlalu lan ngagungaken. Wal ijlalu lan ngagungaken otomatis ngagungaken maring Allah Subhanahu wa taala, ngagungaken maring Allah Sang Pencipta, ngagungaken maring utusan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Nek ahli warisin Nabi para ulama yang ngagungaken maring ulama, ngagungaken maring para guru. Ijlal wa ta'dzimulan tegese ngagungaken, wa ta'dzimulan ngagungaken, wa ta'dzimulan ngagungaken. Summa qala mongko nuli dawuh sepal Haris. Terus dawuh Al Haris Al Muhasibi fi Risalatil Mustarsyidin wa amma subul ikhlas. Ana pun utai cabange cawang-cawange ikhlas. Fala yusamma mongko raden arani sapa al mukhlis wong kang ikhlas. Ora den arani mukhlison kelawan ikhlas temenan. Hatta yufarridu farada yafrudu hatta yufarrida farroda yufarridu hatta yufarrida sing ngiciaken sapa mukhlis Allah ing Gusti Allah azza wa jalla minal asbahi saking pira-pira serupan wal amsal lan pira-pira tonde semisal was sahabati lan pira-pira kanca was sahabati lan pira-pira napa wassahabah yang pira-pira kanca wadon bojone wal auladi lan pira-pira anak. Selanjutnya Imam Haris mengatakan yang mengarang kitab Risalatul Mustarsyidin itu bahwa tidak dinamakan dengan ikhlas-ikhlasin temenan kalau dalam hatinya itu hanya Allah tok, lain itu tidak. Bahkan sing nyerupani napa sing kita niku kadang pasrah tawakal maring Gusti Allah gayane ucapane tapi ternyata kene kula ada duit mati ya. Kalian sing berarti kaya-kaya pasrahe maring du. Kenapa Pak aku lemas teman dipecat Bu, wah mati ya. Kaya-kaya pekerjaan ya semuanya mengelantaran. Bisa asbah sing serupon kaya-kaya seperti ini. Kalau ndak ini berarti wah kaya-kaya Gusti Allah serai nek niki sing. Bahkan sahabat niku kan urip, wong lanang ya duwe bojo, sing wedon ya duwe suami nggih. Jenengan nek panes ngurung duwe ya berarti duwe wong tua, kene wong tua kuranan mati temenan nyong. Nah. Ini kan masih keikhlasannya maring Gusti Allah masih ada ya seperti yang lain, seperti ada bayang-bayang lain. Nggih. Niki nek diyakin-yakinaken temenan niki akhirnya mlebune mengaring musyrikin nantinya. Menyekutukan ya. Wassahabati lan kanca wadon wal aulati lan pira-pira anak. Wal aulati lan pira-pira anak, ya. Anak aja ngasih ngumandilaken mengaring anak saking sayange karo anak sing akhire napa jenenge atine kumandil karo keluargane ora kumandil maring Allah Subhanahu wa taala. Kan begitu. Makanya anak seorang sufi, naring kitab Ihya juga ada itu ceritanya. Sufi niku keluarga. Ya karena keluarga suwe. Sufi niku wis ngalim banget, amal perbuatan saleh kabeh. Garwane ngene. Pas dilalah pas lagi sepuh. Wis mandan suwe cara golek berumah tangga wis suwe sampai tekan 60 tahun ke 50 tahun. Intinya sudah lama ndak punya keluarga, anak. Nah, Gusti Allah dicoba. Jadi cobaan itu bukan hanya cobaan yang menyakitkan, cobaannya menyenangkan.
Moro-moro istrinya hamil. Ya hamilnya sebab karena garwane. Sing gumen banget kaya ora duwe anak ternyata hamil. Dan ketika lahir, ini otomatis yang tadinya sufi niki sepasang suami istri memang ahli sufi kabeh niki begitu mulai dekat maring Gusti Allah apa-apa niki. Akhirnya terbagi yaitu dengan putrane sing anyar. Putrane waduh. Ora keton sedina pirasane akhirnya terbagi. Nah, cara niku Gusti Allah cemburu oh dicoba kayak gini malah akhirnya berpaling cara akhirnya nopo ditegur dening Gusti Allah. Akhirnya dalam doanya Allah, nah kalau ini kok sampai membuat saya berpaling, maka ambillah anak saya. Temenan akhirnya putranya nyebut dipundhut, akhirnya dipundhut dening Allah Subhanahu wa taala. Malah minta seperti itu. Karena bisa memalingkan dirinya dari Allah Subhanahu wa taala. Ini di situ. Wal auladi lan pira-pira anak. Jo ngasih apapun biarpun sedekat anak atau istri itu bisa memalingkan dari keikhlasannya maring Allah. Summa iradatuhu mongko nuli uli ngarepakene mukhlis. Ya, orang yang ikhlas nih. Allah yang Gusti Allah bi iqamati tauhid kelawan jumenengaken tauhid. Bi iqamati tauhid kelawan jumenengaken tauhid. Wajamul hammi wajamul hamilan ngumpulaken sejo lahu maring Gusti Allah wabilan kelawan Allah fil nafli ing dalam kesunahan wal fardilan kafardunan wal fardilan kewajiban wal fardilan kewajiban intine kabeh niku iso ganggu maring awak dheweke menyucikan maring Gusti Allah. Nek tasyana sing ganggu berarti memang belum ikhlas orang itu termasuk oleh kaum sufi ya, membersihkan hati masih belum golongannya wong-wong sing ikhlas. Nek wong niku bener-bener ikhlas berarti kabeh niku kaya jabatan harta benda bahkan keluargane saanak bojone orang ngasih ngumandilaken atine maring niku kabeh. Tapi kumandila tetap maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala al-Imamul Qushairi fi risalatihi al-ikhlasu ifradul haqqi subhanahu fit ta'ah wallahu alam. Allahumma sholli sholatan kamilata wa sallim salam